gue wes tomon, gue ini gak sakak kancok tay, tarung-rungo ini, gue kayak manuk truco eh. Jatuh kita lagi kerja. Ora mon, ngarep main goreng. Oke top. Cil, kok sepi men Cil? Kamu mau masuk Jepang huh? Cil? Dia mau masuk Jepang kok tereng? Kalau. Wah kancil jangan ruwet. Wah, iki ruwet ta reng. Kudune minggo ngiwo, dudu minggo nengen. Ya wis ra gelem ngomong, jare minggo nengen, Cil. Wis yo puter bali yo. Ya wis ayo maju apa mundur? Mundur no. Kudune rono lho, reng. Gak malah rene. Oh, oke, Trut. Gas. Kamu kena ingat ana tulisane. Iya, ketok jebone kaya ngene tapi jurine komplit mo. Wes ayo lebu ya. Iya, yeah. Yo. De. Ana apa le? Ngerteni kancaku golelem, Pak De. Oh iya, ndamel bule. Wes, Bang, ndamel boreng. Tante ning jopo ya. Ya, Cil. Dan iki to, Reng. Helm e, Reng. Lah iya, Mon. Sopi ngene kok kiran helm e akeh jerone ya, Mon. Lah iya to. Ngene kok nak ngomong kok. Wes, jalu gole. Iki lek napa le? Ngene lho, Mbah. Ki mung niatku ki golek helm. Ya, karo kanca kok dididi ngene sampean, jarine apik-apik helm ini sampean. Iya bener le. Helmku komplit-komplit, apik-apik pokoknya. Landit to helme Pak Di. Pak le telat le. Helmku wis tak kirim luar negeri kabeh. Huh? Tapi tenang le, enak tuh. Iya Pak Di nyejal sampean jekone. Yo tak jebone sik le ya. Kile le helme le. Ya Allah, helm kok rupanya garing kiroan lah deh. Nah raimu itu lo cek bagus aku timbang raimu. Pak, oh. Mirip kilo reng. Kiro pak deh. Wis nakang gawangmu murah-murah nih. Tolong atau saya. Wah, ya helm kok yang ini orang atau saya keti pak deh. Nah, aku reki helm kita berkualitas nih. Kita pelindes terkira pecah. Malah sing pecah malah dia semua. Ngawur to Mas Dewi iki, kok malah ndase sing pecah iki. Wah, Pakde, mosok iki gak oleh kurang iki loro iki. Oleh, lha wong nyang pira to, Le? Wah, upama 100 ngono piye, Pakde? Wah, ya aja 100 lha aku rugi no nang ngono. Wis, tukunan 150 ta. Wah, ya lho kok sik larang to, Pakde, aku ya ndak mampu to. Wis, tak undhai 120 apa piye? Wes iki terakhir le, rasah nyang-nyangan. Tukunan 10.000 tak bonusi sepatu. Huh? Sepatu apa kuwi, Pakde? Oh, kowe pengen roh sepatune. Sepatu apa to, Pakde iki? Wes meneng, beneran 10.000 tok sepatu iki dhewe. Ya wes, makine goblok kancane. Ya wes, Pakde, tak duwitane. Diren, diren. Di kelompok deh. Pak Iyo, kira kira. Bu sama kuwi kok mak. 3.500 reng. Ji, loro,
telu, papat, limo, enam, pitu, wolu, songo, sepuluh. Lo ade? Bayo, duit receh tak? Eh, duitmu receh receh. Ini mari ngamen apa beda misalnya? Yorah tau mak ade, wila kamu sesuai berngopi nih kono kamu ke warung kono. Yowes pak ade yo, helmnya tak gue nih. Yowes, dan balik orang. Oke. Wah, mon, gak boleh ceroboh wek kayak ke Lombok mon. Ya iyo. Wek mau apa wek? Ini yo. Oh no. Ya yo ngene lho Reng, dhewe wis lengkap, helm enek, sepatu enek. Polisi yo gak bakal nilang ae dhewe. Yo bener omonganmu mon, senajan gak ditilang polisi, tur aman ben gak apa tiba ki ben aman, gak gampang pecah ndase. Lah tapi ning sawah apa anak polisi to, Mon? Lho, lha kowe ora tau ngrungokne berita ning TV kae. Polisi saiki sobone sawah. Oh, ngono ya, Mon. Ya wis, ayo tak terne golek nggon mancing. Wah, kancane lho. Tapi tak rem, Mon, montore mlaku dhewe, Mon. Ya terus ae dhewe mancing ning ndi iki? Ngene kene temon kuwimu iki. Wah, mosok iwak kereng? Utek koyo rupamu iki. Wala raimu wis tak teri dodo malah ngelokne. Madekne aku mbek raiku mbek banyu. Wis to meneng nek kene iki iwake akeh mon. Oke. Reng. Lah ben terus ning aretmu wae. Ya temon. Nah, sapi kok tak pakane apa? Enggak aret. Ya jarimu sapimu arep metukane sego pecel. Njun mon ape tak pakane sapi kuwi ora tenanan. Oh, alah. Ya ora ngomong. Njun. Lah ya doyan pecel barang sapimu. Ki wong mon. Lah sapine panggah suket, damen, ngono kuwi mon. Bah, yo genderang. Duwe sapi jelasnya gek korban we. Ya panggah korban to mon. Iki sapine tak siap meneh mekane iki taretne. Lah we korban apa mon? Yo korban perasaan we to reng. Ya dhewe awake ra gablek apa-apa kaya ngene. Wah, saiki korban iki cara modern reng. Bentuk sasetan saiki. Huh? Apa we? Ya roiko rasa sapi kuwi to, Reng. Toko-toko lengkap kuwi. Wo, laraimu kuwi gambare tok sing sapi. Ya terah kuwi sing tak maksud, Reng. Ya sing korban akeh jelas e kancil to, Reng. Gas sapi 10 metu kae. Yo gak cil. Ya kancil nanti, Mon. Emang teh bareng. Wis ge enak iki. Kering ini mak dini kono masa ya? Loh, iya reng, kancil gak enak. Jelas kering ini kono mau. Iya mon, jelas kering ini kono namanya Pak D kayak mau mon. Jelasnya yang ngono reng, kering ini gini Pak D mau. Mas Adi ndak ngalih, mari kita selak cahaya ngamuk-ngamuk. Yus ayo mulai mon. Tiba nih kancil ngamuk-ngamuk roh adiknya. Eh,
gatangnya kayak si tak sih mau. Oh, lihat turut juga muangel ini. Wah, ngerti kita sudah. Jen!